wis kasep tekaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene batine asik sing duwe sik sapa ya sing duwe sik sapa ya mbok kembali. Gendong ukur kene kok gendong. Sampai kon dhuwur. Oh iya, ayo bareng bareng. Gendong kuwi lho jare gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Wong Mas Akbare sak biting kok kon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Wes, ayo. Sudah. Ayo. Ah itu ditampa. Iya, saya tampa ya. Terima kasih. Iya. Thank you. Ya. Sudah. Oke, wes ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Pra layar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk.
Matur nuwun. bali wae dene sesa-esa samane nyambut gawe. Cek. Wedeh. Ya. Selamat malam Mas Komet, Mas Dodo. Selamat malam sugeng dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Ning dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Wadah lha iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten iki sae napa sae? Kok nak takok kok gak puwe nang Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omongi iki mono apa? Nyapa? Kok moro-moro Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih lho kuwi sapa? antara dalang kondang karo sinden kondang. Lah, Ya apa ora? Takut ini, cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes, to padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung. Aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Pasar. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra nduk galak to, Mas. Heeh. Bakul blonjo. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwihe? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Dadi rong dina Termasuk mesra wae. mesra, ra iki nglumpuk idu tok. Lek kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa nek ra setuju? Enek tanggoku ki ya dalang kondang ya luwaris ra depo dalang lokal-lokal. Sing Ning wedok. dalang daerahmu kuwi. Nggih. Piye? Anu sinden kondang ya an tanggapane ora leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Lho. Dadi ora kopen. Dadi anak pang piye to iki lho omonganmu kok ya kono ah. Kok iso dadi anak pang? Kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndak diteruske nek kaya ngene iki acarane lho to Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso? Hari jadi nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih saderenge kula tak ngaturke uluk salam rumiyin Uluk salam Mas. dulu Nggih. menyapa masyarakat. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah, parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke-1087 nggih. mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma Amin. amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen Nggih. dagelan sing separuh menungso, separuh wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku wae. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri sapa ngerti engko nganggo i ngono. Bae ora nganggo kuwi kok saiki ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Padahal Ini maknane padha ora karo aku. Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang 1 aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi 1 Mas. Satu. Saiki 0. 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif.
korupsi, kolusi, nepotisme. Luar biasa tepuk tangan untuk Kotangan Jo. Ngono no. Nggih. Kuwi 0 saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Jinawi. Amin. Allahumma Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenenganipun sinten Pak PJ Bupati menika DPRD wau nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh, Pak Dandim rawuh. Sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Ya Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa dihadirkan di sini. Langsung bertemu dengan masyarakat Nganjuk. Nggih. Asli. Alhamdulillah. Iki yo paling gak awake dhewe ning kene ditimbali yo paling gak ndongakno sithik-sithik no Mas. Iya. Yo paring donga ora kulak ya to. Donga ora kulak yo paling donga yen yo sing pantun kan yo kena. Parian lagi ngoten to Mas nggih. Contone piye Mas Dadi Dodo? enek isine ngono. Contone. Enek manuk menclok ning akasia. Kowe muni yo cakep kok meneng ae jane piye lho. Wong mosok pinter karo cah cilik-cilik. Cakep. Urung sik aku sik ngono lho. Ana manuk menclok ning wit akasia. Cakep. Nah ngono. Mugi-mugi Kota Nganjuk tansah jaya. Allahumma. Amin. Kowe yo cakep. Cakep. Oke. Mangan gethuk dicampur teri. Cakep. Masyarakat Nganjuk mugi kathah rejeki. Oh ngono. Mbak Ambar gawe kaos. Opo cakep. Kaos. Mas Dalang Akbar mugi tambah jos. Amin. Ganti kuwe Mas, pantun Mas. Pantun. Nah, aku wis Ganti Mas telu. Komet. Heeh. Wong aku urung enek padha pantun aku wis mantun kok. Lho, mantun apa kowe? Kaya ki mau ta? Iya. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Aduh. Gak muni cakep kok aduh piye ta kowe iki? Kok pantunmu? Kaya kowe melo. Pantunmu kok nganggo Indonesia barang lho kok. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau tidak ada ya ndak usah mandi. Iki jurusanmu piye to lek iki? Ora parikan ora mulih lho, ora nyambung. Kok mboten runtut ngeten sing penak lho Mas? Balenan ngomong balenan. Balene kalau ada Masa gak nyambung blas? orang nyambung blas karepe piye lho. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau Cakep. tidak ada, lah apa mandi? Yes, mandi yo ape, ra mandi yo ora apa-apa, ya ra. Terus Purwokantine kecekele ning ndi? Walah, kowe golek Purwokanti. Iya to. Wong jenenge pantun ki yo I yo gurine I ngono lho Mas. Oh iya. Purwokantine ki cetha. Mantuk keleleken teri. Sementing Purwokanti to. Iya, mantuk-mantuk keleleken teri. Cakep. Nganjuk semakin di hati. Iya. Ngono to kok so. Dadi ki pas lho. Aku seneng. Dadi pas Purwokantine. Tetapi lirih ngene ngantek kaya wit mauni. Saking wit mauni ngebleki cengelmu kuwi. Saking bahagiane aku Mas ngono lho. Mula sing penting ki Purwokanti. Berarti nek masalah Purwokanti iso. Lah kene dolanan Purwokanti wis ana 16 tahun. Purwokanti kok 16 tahun dolanan ki apa ono lho kowe iki? Bakul lho. Contone. Jajal nek tak iki tak kei kata-kata kok dadar Purwokantine sing genah. Ya. ta. Gedang Digeget bakdo madang. lalah kok pinter Lah nak. terus mau ngono pangananku to kowe. Tinating dana tak tinating dana tinating dana tak tinating dong tinating dana tak tinating dong dang ding dong serut. Oh, Nek niki pas Mas, pas. Oke. Gedang ya digeget bakdo madang. Oke. Ngono. Cimat Barang siji sing di rumah. lala pinter enak. Purwokanti. Tinating dong tak tinating dong tak tinating dong tak tinating dong dang ding dong serut.
wong jimat ya. Lah iya jimat kok ya iso. Sing dirumat. Heeh. Lah nek keringet Keri-keri krasa anget. lah bocah kaya ngerti Purwakanthi iki lho. Lah Gamel itu. sapa sing pengen beli kuwe iki iso? Atas ketek-ketekan. Kok ketek-ketekan. Lah kono. Lah nek keringet Keri-keri krasa anget. apa ya ngono met? Kuwi wis paten. Yen Mas Akbar Pacare nikah. iya Kikuk piye to kok. bahagia tegese iki bahagia ngono lho Mas kok Ya wong tuwek ya mok ndongakno tok. nah dadi dua insan yang memadu kasih iki kudu didukung Nggih. Mas Komet itu ya istrinya Seniwati. Seniwati nggih. Alhamdulillah penyanyi juga, mara sepuh pesinden. sinden Nggih. Lah ning sing mara tuwa sepuh mara tuwa lanang kuwi. Maksudnya mara tuwa wis suwek ngono Mas dadi. Iya. Kok protes saya dadi. mara tuwa ki ya mara sepuh Lah ya. Kuwi wis tuwek ngono lho Mas. ya mara tuwa lanang piye Sing lanang kuwi iki panjak kendang. oh Kula kabeh nganggo seni Mas. oh ngono Nggih. Keluarga seni kabeh. Keluarga seni lho. Seneng menyanyi. Omah ki wis kebak kaset WF. BF piye musik lagu kok BF Lagu. kowe tak tapuk omonganmu kok sok Putri. kowe iki omongane sing cetok dipirsani para pejabat para rawuh para petinggi lho kok Nggih. pimpinan kota kok sok iki sing apik ayo Lah nggih. piye kuwi Keluarga seni sangine betina nyanyi to. nyanyine piye Pados ngene iki wau nyun sewu nggih. heeh Aku kan pamit. Heeh. Papa berangkat ya aku kan ngono. weh Papa. Iya, oh biasa keluarga romantis kok. Iya. Ngono ki bojoku ya nyanyi lho. nyanyi Nyanyi piye piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Cangon to we. swara penak Marai wong seni ya kaya ngono. wong seni nyanyi ya Iya, ape karepku ape ki. berangkat kerja nyanyi Dinyanyekne. Isin tak jawab. Heeh. Ojo nyanyi to, Dik, isini-sini. Engko mantuk njaluk tak tumbasne apa, Dik? Ngono. Nah. Ngono ki ya nyanyi. nyanyi piye Aku tidak minta oleh emas, permata dan juga uang. Tangan mulut Pak. lambene lu kaya cindung bensin Nyanyi iki nek gak nganggo penekanan elek. lho ya lambene ora usah diongkak-ongkek ngono biasa Harus ya, ada cecok. penekanan. Penjiwaan. Penjiwaan kaya lagu saiki aja gelem kalah. Lah nyapa lagu saiki Lah kuwi sing lagi viral kuwi piye kuwi? apa lho Kendange tok Mas, Kendangnya, tok, Mas, kendangnya. Harus gila. Sing viral ning- kakak nyanyi. viral yang kita anu TikTok kuwi ya. Seneng, TikTok. Yuk kita sambut satu-satunya nyanyi yang seperti Bajul. Ada Saudara Bajul nyatek ndasmu ben kuwi. viral, iya ta? Viral nek kaya Bajul iki sapa sing Siapa apik ngerti gelem? viral terus dudu Bajul? Iya. Lho, ora kuwi. Lek awake dik grup wong telu ki ora ngono pase. Apa? Lah nek Mas Akbar ki dalang, mesti nek ditambahi Ki Akbar Shah Alam. Ah. Aku ya tau dalang Ki Dodok Widodo. Kowe ya kan ya tau tambahi Ki Rek Komet. Kelamin kan pas to. Ya ora apa-apa, suluke gur. Seneng enak aku. Aku ora seneng, aku mau anu bangga. Baik, saudaraku semuanya yang sudah berkumpul. Iya. Bayu lek ndas tok to. Tapuk tenan kowe iki. Aku ora ngerti. Iki para rawuh. Sepuntene lho Pak Bupati gara-gara kula nggih macet. Mendas-mendas. Ngapunten lho nggih. Alah kowe iki kepedean. Nyapa ta, Kok Bro? gara-gara kowe macet lho jere Lah sapa? iki nek gak perkara pengen ngerti aku ya ora macet lho to. Oh, kowe Iya, iki ta. mbok yo ngilo. Apa ta? Iki minangka niki lho. Oh iya. Enek Mbak Niken, enek Mas Akbar. Lah nggih niku. Lah dek kowe gara-gara kowe. Pomo kok. Ayo nang siarno sing kaya ning orkes-orkes ngono Mas. Nah. Siarna ya. Ya. Langgar apa masjid? Lho ojo. Wis. Kuwi wong kesripahan, langgar apa masjid iki wong kesripahan. Tahu tanggaku saking gupuhe lho. Piye? Bareng nyarno wong kepaten lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudune rak innalillahi. Wong kepaten kok ya kesedan kok Kepaten ya. susah ya. Lah kuwi piye? Lah kok iso alhamdulillah. Mati lho le aku. Alhamdulillah. Sak menika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah diutang piro aku. Oh iya. Kuwi cara mbiyen ngono. Oh iya. Apane sing ngedusi dalang no bae.
Ora wi gur guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Ha iya. Dadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jo Kandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mak. Ana meneh ya kuwi sandur, kuwi kanggo babat alas nek cara biyen, ngono, Mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk, saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta, Nganjuk niku mesti unggul. Oh, ngono, Mak. Mergo hambudaya ya, Mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur, mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya, iya ya Mak iya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit Nduk kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mas Trip. Nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah. Iya. Kabeh digawa ora ana sing dikerekke. Iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter. Iya. Dasare panggonane yo Bawira. Heeh. Iya ya Mak disumbutke. Sumbutke no. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos no. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja, murah sandang lawan pangan adoh saka bencana alam. Allahumma amin amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah
aja nganti mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mungkar Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh iya, Jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pecinta seni dan budaya khususnya wayang kulit padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu Kang Sarto para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan, iki kepara mau lagi rawuh, ora ketang sepatah dua patah kata, tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Monggo Pak, waktu dan tempat kula persilahkan. Duduk. Monggo. Son Mas. Monggo Pak. Matur suwun waktunipun Mas Dalang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya. Yang saya hormati Bapak Ketua DPRD Kabupaten Nganjuk yang masih hadir hingga malam hari ini. Yang kami hormati seluruh OPD dan yang saya hormati Pak Dalang, Mas Dalang kami menyebutnya, Mas Akbar Alamsyah, matur suwun. Syah Alam Pak. Oh Syah Alam, mohon maaf. Nggih, betul napa-napa Pak. Kayaknya saya grogi ya. Waduh. Pak. Kok ora mau-mau? Kan telat toh Pak. Oh nggih ora apa-apa Pak. Ya, mungkin friend kabeh kok iki ya. Iya. Yo nanjake para bintang tamu. Tak durunge Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung. Dik niki tanjakne sik. Oh iya. Ya, atur paring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo dos sepatono kanggo pemanasane Dik Niken Salintri. Ya yuk, monggo dados. Monggo. Ah
jadi Nganjuk 1087. Iya. Oke. Oke. Maafkan aku bintang ya. Oke, ora apa-apa. Hei. Kesusahan Mas Aryo. Selamat malam Wilujeng Dalu, good night to Dekni Ken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, karena apa lagi sakit? Sakit. Oh. Butuh obat. Kamu bisa ngobati nggak? Apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu? Iya. Piye obatnya piye? Dicucruk. Napas buatan loh. Ora no. Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek wong tuane kan dicucuk ngono lho Mas. Mosok dalang kok nyucuk umbel. Ndak kamu sayang enggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aduh memang ini kene dapuk kiai. Dadi bagian doa meneh kene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Iso nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikane dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Poti sampean dong. Oh. Lek Akbar ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya.
Tapi aku ya berpesan untuk Dek Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Ojo mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku kok yo ning rasaku kan yo malah bingung toh. Aduh Dek Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal poga. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelengne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dek Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nek ora karo aku mosok ora maem, ya kudu maem. Tetep ora ora nafsu. Dek kene no ning grup Asta Pratana nek sing taksir Len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tansaya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lho tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei! Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Ya mbok sapa wis ana calone. Oh, to Mas Batalno lho Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Terus aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum ya kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar maksudnya. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ambunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur. Salaman sik. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik to ngamut e. Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jarik. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jarik kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jarik kita lo sama. Ora iki ora bedono kok. Oh iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Tumplek. Nganjuk. Iya, tumplek-plek. Ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah Ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pas. Iya nek aku nek gak nek aku ya mbok. Malah gayamu. Au. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapot